Sanipun para rawuh sedaya. Matur nuwun sanget rawuhipun. Mugi Allah maringi nasibipun berkah rahmat. Kesang paringana mulya bejo donya ngantos dumugi alam akhirat. Sanipun para hubat sedaya mawon matur nuwun rawuhipun. Mugi-mugi mirkai dateng sedaya jamaah. Sanipun kebebasan matur nuwun rawuhipun. Mugi-mugi kebebasan paringi sehat panjang umur. Amin. Berkah. Anggota TNI, anggota Polri yang tersebut aktif pada sambutan purna dengan cahaya di wonten lebet. Matur nuwun sanget rawuhipun. Mugi-mugi sedaya pinaringan berkah anggene berlampah. Dan dunia ngantos dumugi alam akhirat. Allahumma amin. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati. Kesang wonten ing dunia menika nek dibaratke limrahipun tiyang gadah griya napa gadah siti tanah niku menggah surat sertifikat niku mboten hak milik ning hak guna. Mila mboten wonten ingkang gadah dunya saisine niki senaosa sampun wonten asta atau wonten tangane dhewe. Mriki sertifikatene mboten sertifikat hak milik ning hak guna. Mboten namung mboten gadah napa-napa, misalipun griya, keluarga, tangga, kanca, menapa siti tanah mboten. Jangankan itu semua, satu tetes hujan pun tidak akan bisa dimiliki oleh kita. Awake dhewe iki mung hak guna mau. Pada saatnya akan diambil oleh yang berhak. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Sedoyo kagungane Gusti Allah, jagat, langit, bumi saisine sedoyo kagungane Allah. Kula jenengan iki mung diparengake mawon menawi kanthi mergi ingkang halal ingkang sah niki namung ginake mawon. Dawuhipun Gusti Allah sepatuspun ginakaken ingkang dados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mila mboten risah nemen-nemen anggenipun mikir angen-angen bayang ke werni-werni sing naminipun gesang tengen dunya niki mboten gadah napa-napa. Kados tiyang menawi kisah lajeng kedalon nyipeng wonten penginepan motong nopo hotel menapa dos pundi mboten gadah hotel namung pun parengaken dilemawon ginakaken wekdal ingkang pun sepakat. Pada saatnya kita akan tinggalkan semua ini. Awake dhewe kala mben kala rumiyin dereng gadah hak guna iki. Sampunipun lair teng donya gadah pun paringi hak guna. Pada saatnya kita harus pulang ke rahmatullah. Sing wis umur 70 tahun kirone umur panjang 80 karek 20 tahun. Direngkan tenan 20 tahun iki dilampahi kanthi sehat. Mungkin 10 tahun sakit. Justru bahkan mungkin 17 tahun sakit. Sing pun pitung dosa nek umpama umure 80 kare 10. Iya nek umure 80 nek 70. Mila para rawuh jamaah ingkang kula tresnani. Mboten-mboten malih
kejawi namung ngitik dateng mana pikirane piyambak kados bundi supados saestu urip nggo toto-toto cawis-cawis saderengipun pun timbali dening Allah. Mugi-mugi mawon kelersan Allahumma. Kathah sanget ingkang dados alanganipun tiyang ingkang kedahipun pun wanci toto-toto niki. Sik mikir anak, sik mikir bojo, sik mikir donya, sik mikir pangkatan sak piturute. Ngantos dumugi wancinipun dereng wonten napa-napa. Nggih, niki menyang damelanipun nafsu niki piyambak, awake piyambak. Mila mboten wonten mangsa ingkang langkung ngrugekaken kejawi namung awake piyambak niki. Kadang kawisipun mboten kadang li sering mawon kula penjelas daya sampun raos niku gadah pikiran badhe cawis-cawis toto-toto sang urip nang swarga urip nang akhir. Katakan ngawal ninggi wonten dumugi mriku ibarate es mun cair wonten donya mun dinikmati teng donya wis dihormati wis digungke wis disuwurke pun werni-werni mila mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya niki saestu mawon tansah pikantuk pitulung sangyasanipun Allah. Kersanipun lampah menika saestu tesih wetah mbok pilih mangke pun bikak pun dudah sangu niki winjing ten akhir. Allahumma amin. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Kata ngamal sing sembahyang, sing sedekah, sing perni-perni apa namung sampun dibuka bincing tengah akhirat mboten wonten gabuk sedoyo mboten enten isine mergi sampun dinikmati nalika gesang teng donya. Mbok iya kersanipun lerem manah niki aja duwe kepingin disuwurke wong, aja kepengin diwongke wong, ora usah pengin dihormati wong, ora usah pengin disupya wong. Mun dadi wong sing wong klamprahan mawon. Mila wonten dawuh, nek pancen kepengin dadi wutuh ngamul ning akhirat, hiduplah di tanah yang gersang. Bi ardil humul. Ya, mboten sisa gunggung teng manah iki. Wong senenge urip ning donya niku jan mboten miruho asline. Ning ngentekke ati. Paribasan koso mboten sepintenan niku saestu ndamel ati niki nyas-nyasan kok. Mila bejo kembayangan wong sing isih atine dipageri karo iman seneng kali kanjeng Nabi. Allahumma amin. Wis ora usah pengin dadi sapa-sapa, ora pengin dadi apa-apa, mung setunggil mawon slamet donya akhirat. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rauf, Ya Rahim. Ya Allah, kula nyuwun kesang mulya, kula nyuwun benjang manggenten suwarga. Ya Allah, Ya
tresnani saestu saestu dereng kantenan sing ing donya niki gadhah ilmu saged dugiaken ten swarga dereng kantenan tiyang sing gadhah kaya kata iki dereng kantenan saged dugiaken ten swarga yang sing gadhah ngamal nopo mawon dereng kantenan saged dugiake dereng kantenan dugiake ten swarga mila ingkang baken. Ya Allah nyuwun mugi-mugi sowan dateng ngarsanipun Allah kanthi radiyatan mardiyah. Allahumma amin. Arep urip pirang taun kudu golek sangu piro kanggo ngenepi rasa sementara gesang teng akhirat selamine dereng pun toto sangune, dereng pun toto bekali. Mugi-mugi mawon nggih sedaya mawon niki ingkang semrawu. Aja duwe rumangsa nek awake luweh timbangane liyane. Niki penyakit sing angel tambanane. Setan mulai duwe kemaki gemedir mung seluwe apik timbangane liyan niku penyakit mboten ical ngantek tekan neraka niku setan niku iblis mulo aja nganti awake dhewe duwe rasa nek awake luwih apik timbangane liyane senajan duwe ilmu senajan ngamale akeh senajan rumangsa turunane wong luhur dereng kantenan sedaya niku saged ndugiaken ten swarga. Niki saestu, niki pitutur saestu. Ora ana sing kudu digumke digulke, ora ana sing kudu digawe ngunggulke awak kejaba mung setunggil mawon lebet diten Gusti Allah. Dengan tenan tiyang sing ketinggal teng donya niki kaya malaikat mudun kok kayangan minjing kepanggih selak wilujeng teng akhirat dereng kan. Kata tiyang-tiyang eten niki sing dados awwalu mayus'aru bihimul bihim naru jahannam. Kata tiyang-tiyang sing ketinggale teng donya kaya malaikat mudun kaya kayangan sesuk dadi urup-urupin roko jahannam na'udzubillah min dalik mergo napa rumangsa nek awake luwih apik timbangane liyane kersanipun Gusti Allah mawon ingkang nilai dhateng kula panjenengan sae napa mboten awake piyambak mboten sisa derek-derek mergi mboten ngertos napa-napa. Nek awake dhewe ngoten ki rasane niku kaya wis sampe kabeh buktine nek delokke kancane ngamuk nandhake nek rumangsane dhewe apik niki kelakone setan nek niki mboten ditambani dhewe mboten enten sing saged nambani ora pakmu ora mbokmu ora kiyaimu ora gurumu temenan mugi-mugi saya pinaringan wilujeng. Gini nyuwun mawon dateng sanipun Allah mugi-mugi gesang wonten ngalam donya niki binaringana sekeca mboten kirang setunggal nopo namung perlu kedah yakin apapun yang diberikan Allah aning awake dhewe niki mboh disawang apik mboh disawang mboten niku tetep sae kangge awake dhewe. Mila sing kudu di ego dingser nggih nung atine dhewe. Omah niki pun dadi kok. Donya niki pun dados. Mulane umpamane tiyang niku badhe nglebetke bekakas griya kok rasane kok
lawange ora cukup. Nek ditangke ayo diringke. Nek kira umpama diringke jek gak iso, iya diurepake. Niku sing diguh atine dhewe ora donyane. Nek donya iku kena dipikir wong sugih kabeh, Pak. Kathah malah tiyang sing pinter malah gak duwe. Kam akilin akilin ayat madahibuhu kam jahilin jahilin talqahu marzuqo. Niki akeh wong pinter ning malah uripe kang elan, akeh wong ora ngerti apa-apa ning malah entuk buruan. Saya ini mboten sah mikir niku. Sing dipikir kira awake dhewe sesuk ning kuburan wis ana kancane apa durung. Sing jelas bojo ora mungkin gelem ngancani. Sing cetha anak pun mboten purun ngancani. Jangankan satu bulan, sak jaman melok dipendem, sinten sing purun? Mboten wonten. Malah kadang wis dipendem niku bojone wis rawani metu nek wayah maghrib. Wedi sama nek bojone bali. Aneh. Jari getun ditinggal bojo, bojone ketok mulih wedi. Wonten niku lampa. Aku kok rawani metu saiki nek wayah wis peteng. Rasane kok kelingan bojone. Lah nek malan umpamane gelem bari lah jak mangan bareng alhamdulillah. Sapa sing ngancani? Simbok. Bapak mboten. Kyaimu mboten. Nggih. Sapa maneh nek ora ngamali dhewe nganti ikhlas. Ati sing legono ning ngersane Gusti Allah. Rasa mikir ndelok salah wong. Delok salah dhewe, dikoreksi garapane dhewe. Bukune dilahi lu senajan 10 masalah 10 pitakon niki pun dijawab kabeh, ning aja lali diwulan baleni kira bener apa ora. Mboten enten jaminan wong pinter mlebu swarga. Gusti Allah mendawuh, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Lho iya iku nek pancen atine ikhlas, nek pancen atine genah. Mula nek umpamane mangkat nang akhirat sing kudu ditata nomor siji iku ati. Gen apa supados taneman arupi amal niki sae sedaya. Allahumma amin. Gek kok umpama toh orang duwe ngamal ning rumus akeh lupute. Gusti Allah melas. Bi rahmatillah insyaallah dingapura mlebu swarga. Misal ning dalan niku kok pas kesah niku ben pinanggih kale tiyang sing raupe ora tau raupe niku mboten nate diraupi, raine kusem, raine pun mboten ketinggal tiang genah, rambute juwowok, pakaiane ra karu-karuan, tingkae pejejilat pun mboten sah diurusi mawon. Niku mboten awake dhewe. Niku mboten apa-apane awake dhewe. Lahum ma kasabu walana ma kasabna wala tusaluna amma kanu ya'malun. Wong do duwe ngamal dhewe-dhewe, duwe sangu dhewe-dhewe. Sesuk bakal wong mung ditakoni ning sangune dhewe. Allahumma. Ya Allah, panjen nggih kaya ngeten niki gesang teng donya. Mboten enten rukun kok teng donya niki. Aja meneh
kok ngantek dibagi ora padha, wong dibagi padha mawon rasane nggih mboten trima kok. Ini ana bocah digawake oleh-oleh makne mule kok pasar, anake lemu mbok telu mbok papat. Niku sing cilik dhewe mesti ngaru oleh-oleh, kangne ora diomani. Niki karepe wong sak donya kaya ngeten iki. Rumangsane barang sithik kudu wekku kabeh. Niki rumangsane wong sak donya kaya ngeten iki. Ning nggih niku sing dadi godane awake dhewe cok rajane kaya mboten kuat niku. Ana wong ora sembahyang, ora ngibadah ning uripe mulya, uripe penak ora ana wong wani niki. Iki piye to kok? Wah, iku aku numbuk kasak kaya gangkrangan ning kaya tumpakane mobil, jajane ning warung. Kene iki sing bendino jare ngaji, bendino ning masjid duhanan jamaah kere terus. Lagi rekane niku wis nata ati pun genah niku duwe tangga niku kaya ngoten niku rasane dung-dung Islam iki genah apa ora, swarga ki ana apa ora, Quran ki bener apa ora. Mila para rawuh jamaah nang ngeten niki ter-terane iman teng mriki niki. Lah yo kok koyo ngene ya. Mula nek seneng niku jagake donya nggih. Mboten badhe kepanggih. Nek uwong niku sing disenengi mung Gusti Allah, semua akan menyenangkan apapun yang terjadi. Allahumma amin. Ning ki ora soale napa? Atine isek kelet karo dunya. Carane piye iso pegatan mek dunya niku? Nggih. Mboten enten sing nyeneng kene ora kapok-kapok. Numpak sepeda motor anyar. Delalah rada ora patek. Lagi wono kerikil kepleset tibu blek dengule bonyok batu ebon. Iya ora disalahke kok motor ya. Malah dilos-los sesuk didandake. Tumpaki meneh, nggo nabrak palang. Awake ini rumah sakit. Sebab ya apa numpak motor. Ning ora ana wong ngukumke montore dhewe to. Nek niki kaya ngeten niki nek diurutke sami mawon. Dunya niki sing salah ning malah awake dhewe ora tau nyalahke. Akhire bentino dikemuli. Ning nggih pripun malih nggih. Masalah ini ana wong muni ngene. Pak, kaji iki hukume wajib raketang seumur sepisan. Nggih. Kaji niku mboten gratis, Pak. Pesawat niku mbayar, Pak. Mbayar niku nggo duit, ora nggo bodolan rambut. Agane. Iya iyalah, iya ngono kuwi iya. Donge sing ora entuk kelet ki wong ati kok nek tangan gak popo. Ati nene-nene. Aja kelat. Mergo awake dhewe niku mung duwe hak guna, mboten hak milik. Dadi nek kira-kira ada datang dunia, kita hanya boleh menggunakan. Ketika dia pergi, kita tidak lagi mempunyai tugas. Nggih, mboten mawon. Nek cara sijine wektal ngendikane kesepuhan gitu. Kalau harta itu datang, itu adalah pinjaman. Kalau dia sudah pergi, artinya sudah lunas.
ning sing ngrasake ngeten niki nggih mung para wali-wali niku. Nek awake dhewe niki walian kabeh. Wong sering niki kepengin perkara sing durung karuan ngerti manfaate. Kulo pengin ngeten durung karuan niku manfaat kanggo awake dhewe. Batine niku nek soal manfaat gampang. Ora ngerti ya malah luwih angel. Mila donga dinunggu mawon nggih. Sami ugi kula panjenengan sedaya niki setunggil-setunggil mboten enten sing gadah jaminan. Bahwa saya pasti selamat, bahwa saya pasti bisa. Cara mbiyen ana jaman sik corona niku lak wonten teng TV niku. Ayo kita lawan corona, kita pasti menang. Tak guyu menang piye wong kowe ora bentuke ora tahu. Wong kowe ae mbek bentuk sing ketok ana gedhe pisan ae ora tau menang. Mbek sinten mbek bojo. Meneh mbek merki sing cilik mboten ketok niki. Wong bojo kemaki. Ora ana critane wong kemaki akhire bejo niku mboten. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati. Nek ora saiki kapan? Aja nyawang wong liya luwih ndek, luwih ala timbangane awake dhewe. Niki saestu penyakit. Tur penyakit niki penyakit saged merambat. Dumugi werni-werni mangke akan terjadi komplikasi. Nek mboten ditambah penyakitnya iblis nganti akhir disedak kali Gusti Allah neraka niku perkara ne mung niku. Ning wong niku cok ora krasa e duwe pikiran duwe rasa kemaki niku mboten krasa. Aku kok ya kemaki to. Ya Allah. Nggih-nggih. Kadang kawisipun tiyang niku wonten sing nek ibarat ati niku ana lawange. Lawange niku minep. Ketutup kekancing mboten saged bengok. Mula nek ana nasihat ana pitutur niku mboten saged mlebet teng Jawi mawon niki kawontenane kula jenengan ora sah disusahi donya ora sah diketuni ben wis sing ora ana ya ben wis ilang. Nek panjen Gusti Allah ngersakake ora ya ana sing arep teko. Allahumma. Ora sangarang-arang sing piye sing lan sak pitute. Kita akan bikin 30 tahun ke depan, 50 tahun ke depan. Alah. Di pikiran di opo-opo ae ning donya ae. Lek arep mikir ki piye. Sudahlah. Sing penting ngatur awake nalika urip iku piye carane laku niku sae mawon. Sae kali sinten mawon. Apik karo wong tuwa, bekti karo wong tuwa. Apik karo sedulur, nepung sanak karo sedulure. Apik karo kanca, apik karo tangga. Ben ora ngresiku uripe dhewe mangkat ning swarga. Nek wong niku pun didhawuhi dening Gusti Allah, malaikat kae diterke ning swarga. Kunangan tanggane, kunangan kancane. Sik-sik niki jengjak pundi? Arja ning swarga mengkirin niki urusan mbek kula urung rampung. Biyen niku ngelek-ngelek kula, biyen ngrasani kula. Niki kedah rampung riyen. Nah, nek pun ngeten pripun? Dadi duwe tangga, duwe sapa ae aja dirasa duwe lah.
Ugi sing penting awak dhewe pun sae mawon. Sing rasane niku pun bener mawon. Kita tidak perlu apa komentar orang lain. Kula niku nggih sering kok. Gak ada rencang lu ngeten niki. Karepe kula niku ngeten ning rumah sanik ngoten. Kula niku harai donge genah ning pikirane niku wong tiyang sanes niku sok mikir mboten sae. Niku rencang setunggil niku. Kula ngulari rencang malih sing mikire kula niku langkung sae. Walah tambah nemen, Pak. Endek kula niku denger-denger. Iya, panjenengan sing penak iku wong meneng. Mugi-mugi mawon nggih sedaya pinaring ana wening penggalihipun. Nek atine bening niku nggih, kena nggo werna-werna kok. Banyu niku nek bening ge umbah-umbah ya resik, ge mesusi nggih resik. Nggo kuwah jangan nggih seketo. Nek ati niki mboten bening, ati niki butek, mun mboten enten sing seketo. Ki umbah-umbah tambah letek. Meneh gawe jangan tambah warnane beda. Ki mesusi, wah. Tambah ra karu-karuan. Mula sing penting ati. Inna fi jasadi bani Adam la mudghah. Ning jero wong iku ana ati. Tergantung atine, nek atine genah ya lakune bakal genah, nek atine ala kabeh lakune bakal ala. Naudzubillah min. Ning ngene ku wong niku nek wong apik niku kok mboten ate penak uripe kok. Muga hitung-hitungane wong apik kalih wong sing mboten sae niku kata sing mboten sae. Nggih, mriko petuk wong apik rene, nggih panjenengan. Tapi jadilah orang baik dalam situasi apapun. Senajan kumpul wong ora apik, awake isih tetep apik. Mugi-mugi mawon panjenengan rawuh ten majelis menika. Minangka saged dados tombo. Tombo ati iku ono limang perkara kaping pisan maca Quran sabmanane bahasan Quran dah. Niki nek umpamane kula jenengan sedaya mboten saged maca Quran ngrungokne nek ana wong maca Quran niku sedates kemana niki dangu-dangu niku saged lemes saged empuk ngoten nek umpamane ditanduri tukul nek ati niki mengkelang aja meneh ditanduri pari, Pak. Nggih. Mboten enten sing tukul lek. Orang yang banyak mendengarkan nasihat, bahkan orang yang sering memberi nasihat, ning atine dhewe mengkelang, niku nganti kiamat ora bakal tukul apa-apane. Mboten ngertos pengiran. Mboten ngertos Kanjeng Nabi asli niki. Wong nek atine pun paham kali Gusti Allah paham nek Kanjeng Nabi niku mboten saged kon mboten sae niku mboten saged. Orang ketika masih banyak kesalahan dan banyak dosa artinya apa? Dereng paham kali Gusti Allah. Nek paham agama mboten gampil wong sarate surukune salat nomor 1 takbir nomor pirane mbuh pira asalamualaikum nggih kata sing saged cacili wis iso adzan meneh
Cah cilik niki malah dipasrahi biasane. Allah Akbar, Allahu Akbar, panik ning ndi. Tapi mboten kertas pengiran. Kalau tak tanglet kali sing hafal Quran niku innalladzina qalu napa alladzina qalu rabbunallahu tsummastaqamu innalladzina qalu rabbunallahu tsummastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Niki nek salah dilek. Wong niku nek wis ngerti Gusti Allah kelakuane istiqomah. Berusaha tegak, berusaha tegar dalam iman. Tatanazzalu alaihimul malaika, malaikat akan turun. Gawopo. Allah takhafu wa la takhzanu. Ngeneng-ngeneng mak. Ya apa awakmu? Kula kok uripe mboten gak apa-apa. Betah nungai. Nek sabar iku bejo mburine. Sesuk bakal kowe manggon ning swarga. Ya usah niki niku wis ya sholat tak sholat nih pengajian, ya sholamatan nih belas buat ngerti pengiran asri ini. Mulanya gawe rusuh mawon. Sing gawe rusuh niku malah wong-wong sing ketoke niku pinter agama. Wong sing bodho lak meneng man. Wis wayahe jamaah-jamaah maka qad qamatis sholatu qad qamatis sholatu Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wis gruduk muli nang sawah ampun kadang-kadang sing gawe rusuh niki wong sing rumangsa pinter niku ngelek-ngelek kono nyalana kono lah salah-salahan gelut wis kono karepmu kampleng-kamplengan ning aja sambatan wong akeh dadi nang sak negara gak rukun niku nggih mboten. Mila, tapi ngono iku yo ana gunane. Ternyata wong geger iku penten gunane. Nek ora gak ana geger tentara polisi gak penting iku. Kula mikir-mikir meneh wong kok lara menemen. Enek lara iki biyen iku ana corona, ana meneh duwe anak ndhe putu corona. Iki meneh ana BDB. Bu bagi PDB ya bu, DP, apa? Demam berdarah, dengue, dengue ya apa mana? Wijaran demam berdarah sing nemen, wong demam berdarah tok iku wis rasane serak karuan kok, ijeh no sing nemen. Wis sing nemen cikungunya, wong lemut malaria mateni yo. Iki ana cikungunya. Tapi niku nggih sae kok Gusti Allah nggih lemut niku sae. Niku kersane dokter niku ana gunane. Nek penyakit niku diangkat ke jagat niku dokter nganggur, Pak. Niku mangke PHK besar-besaran itu, rumah sakit tutup, klinik tutup, apotek tutup, wah. Gayeng niku pun. Polisi tutup, dari tutup. Uang kok rukun nurano aturan, ya ora penting pemerintahan, Pak. Gue neng alas ke lurano pemerintah alas nurano. Neng jor rukun kok kedek gue dewi neng dhuwur. Ulon neng isro terusar terusor. Macan kono golek pangan ya paling-paling ya. Pun neng pun parek pun kisah. Dapat meneh mau dewi dapurmu. Wis mangan pare kita tawani meneh yo. Gento aja. Niki lek lakone awake dhewe. Ning mboten enten kok pemerintah ning alas ngatur semua yang ada di hutan niku terus ana presidene. Presiden sapa? Presiden hewan mboten enten.
ono pemilu ora ono. Aneh meneh wong di pikiran ngerti apa ngerti diatur ono pemilu ono ndane ngono isih geger ae. Wah, sem tenan. In jaluk dikapake. Ngoleren niku nek ono gunung jeblok pelanggar dingin muntah. Lah nek wis. Ya Allah. Masya Allah, ya sudahlah, memang ini jalan menuju ridhani Allah. Niku ketah warna-warna. Allahumma, pun seojo pisan-pisan maidu ning Gusti Allah. Apapun yang ada, ini bisa menjadi jalan menuju surga. Allahumma. Amin. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rauf, Ya Rahim. Ya Allah, nyuwun sehat panjang umur. Kula nyuwun wilujeng ten alam kubur. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rauf, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rauf, Ya Rahim. Wong nyuwun sehat niku kanggone wong lara. Lah nek wong sehat nyuwune muga-muga sregep ngibadah. Wong sehat njaluk sehat, maknane njaluk sehat terus, tak kandhani nek wong sehat wong sehat terus doktere nganggur. Dukun ra payu, Pak. Sembure kiai wis ra ono. Ulah bali ana wong komplikasi ning rumah sakit, Pak Yai. Dikengken kali derek kula lah nyapa. Teng rumah sakit bun seminggu rumah sakit bun angkat tangan ya biyen dia waras ora tau ngaji nek lara ngene iki ya es muga-muga paringi waras Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.